Waduh. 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 Mama. Waduh. Aduh. Aduh. Ngapa dok? Ngapa dok? Aduh. Aduh. Ngapa kok? Mana kok? Siapa ika? Kok belum kok? Odin, itu lang. Kenapa kok? Aduh. Mene. Nah, apa? Mundur, mundur. Mundur. Mundur tiarap. Tiarap tangi. Maju. Mundur, bani. Mundur. Mundur. Tiarap. Tiarap tangi. Tiarap. Edan. Mati ini kita sih lagi makok. Apa sih? Jahitannya pedas ya tanggung jawab beli. Pedasnya dijobras. Kenapa sulana? Apa nih? Rame dewe yang dinok kayu deh. Waduh kang, temenan pengen dok ayu melayu-melayu kang. Ha-ha. Waduh kang. Waduh. Waduh kang, gawat kang. Dubuk kupak wong mabok. Tutu kang, tutu. Dubuk kupak wong nakal. Orang kang, orang. Hari kuhun. Apa nih? Nok kayu nang apa? Kewedin semut kang. Jiwa orang irak buyon. Ada. Paman. Paman. Ngapain itu, kok? Ngapain, kok? Aduh. Ayo, sila. Iya sih, gawe. Geber buah semua. Wanian. Lala. Ay, lala, tepoh. Sampian ku nampak kula, paman. Ya, senoknya sih, gawe geger buah. Bolak balik. Kok aduh. Ya, aduh, ku nang apa? Tulung kuana lantarane. Tulung sun paman. Ih, karena kerek bae bot. Lah ngapa kok kok takoni kok? Cep sudah kecap. Cep mah. Cep menang. Ah. Tulung. Ya nang apa sunok? Arep nulung bleh. Iya. Arep nulung bleh. Hei, nang apa? Paman. Nun. Kita pusing kan ora paman lewat. Sing kok? Sing tanggul kali kan, senok udang dan sing awit sore, diletak diletok, iya. Tinggo IKB pating berlik ora paman, waya metu paman, iku jadi tisone arep mendi. Siapa sih ngomong tison? Ayah Andika. Siapa sih ngomong tison? Ayah Andika. Bakakian dudu tison ayah Andika, bakakian kihulak wadon. Ada. Bun. Jaku sirama kawitan gawe lantaran. Ngombe buat kita warna apa? Cuci tiba jani. Wis nok. Aja lok ladeni wa mangkok. Aja. Singarane wa mangkok iku bocah sakarepe dhewe. Tegel sampean ku ya mang. Ai mang. Paman. Mari dagang tahu ki critega. Iku sing delengkan, paman. Ya. Ya wis karuan wa mangkok kaya konon. Malah ditinggal Murtisari kelawan Wamangkok. Ya. Sampai aku jahat, sampai aku tegel. Berarti beli eman karo Murtisariku. Wah, gara-gara rai iya. Ah kita. Eman no kayu. Dati ini tumbang IKB. Ayam buk ikannya turu. Maaf no kayu. Hari masalah keselamatan no kayu. Mampaman ku wis nitipakan karo Wamangkok. Sakingan besi dititipin sakar pedewe. Angger ora Murtisari nekari. Endi ramane? Wis teka Rama Wiragorane endi ramane? Wis Rama Wiragora. Iya, wis laporan wis sampeane. Aduh, nok. Boro-boro laporan. Nembes lambene jongor kali ciman pe paman ku beli wani, nok. Ai. Beli wani. Dadi sing awit mau ku sampean ku ning kene ku ai nunggu nikula. Iya nunggu. Sing mau paman najan tekane ulu, paman ki angger beli wani. Najan ditekan nak tetep paman ki beli wani. Karena paman uru, wong tuane nok kayu kaya ngapa? Apa maning wis lawas ya paman ya? Ah. Ora seba ananing jongor kali Cimanur. Iya. Bokat bae ramaku kesamaran karo sampean. Oh. Sing diwatirakan paman kaya konon dok. Lamun iya sing kaya mengkonon, dodok sing tenang sampean kabe dodok. Dodok. Kita bareng-bareng ngundang. Dodok. Sok. Ayo nak mangga nak. Nok kayu Murtisari sing guga.
karena no kayu sing dadi anake. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya alimun goy. Kangge penguasa Jongor Kali Cimanuk, Rama Wiragora, putri panjenengan Rama Murtisari, pengen kepanggi dumateng panjenengan Rama enggal rawu, enggal medal teng ajenge, teng adepane Murtisari Rama. Agung pangapunten Rama. Dirine Murtisari keturunane panjenengan ngaturaken sembah kelawan bakti maring panjenengan Rama. Ladala. Hai galwani juga aku. Hanapa Murtisari? Laksa deduka sewu bebendu Rama. Iya. Asrapati nyuwun gesang, nyuwun kauripan dirine Murtisari kelawan panjenengan Rama. Rama. Sing sebenere Murtisari lagi nyandang tugas dikongkon maring dirine Kakang Pangeran Mas. Kakang dan piben bayi. Kakang Pangeran Mas lagi lara atine Rama. Ladala. Lara ati kenapa? Karena nembe bae. Iya. Pangeran Kakang Mas naro katresnan kelawan salah sawijine wanoja. Katresnan mau ditolak Rama. Ditolak Rama. Ning sapa kundu? Wanoja mau sing ke asma Ratu Winaun Rama. Waduh. Lamun panjenengan boten percanten tanglet kelawan paman keper Rama. Bener kundu per. Bener Gusti. Putra panjenengan Mas Putra Pangeran Mas lagi nyandang wawirang. Rasakakan izin diece dihina singaran bocah wadon Ratu Winangun Gusti. Wah, tolip lingukur temen dia. Apa maksud panjenengan Rama? Lingukur temen anaknya Gusti Sinuhun. Ada haja waran aja. Ari wong demen mah Rama. Iya. Laka ukuran laka jabatan kabegah bisa Rama. Jareka jodoh pati rejeki blai ikuning tangane kang kuasa Rama. Kok panjenengan ngomong sing kaya mengkonon Rama? Sejene bae kondor. Sejene bae. Iya. Justru Murtisari tekaning adepane panjenengan. Murtisari kin jaluk sesadu kelawan panjenengan Rama. Rama nolak dia nolak. Rama. No kayu. Menang paman. Rama Wiragora. Lamun panjenengan ora sayang
ora eman kelawan sing dadi keturunan. Wis, aja ngaku dirine Murtisari sebagai anak, sebagai keturunan. Ki Ageng saking pegaden kabeh tangi. Ayo pada balik. Murtisari bede. Waduh, hebat pinter temen ucapan bu ya. Dati temen bocah wadon, bodon. Temen bocah wadon, Rama. Kangaran Ratu Winangun. Ratu Winangun. Wah, mengkeden bayi. Priwen, Rama. Sebab yang delingap dimungkin gelap. Dibakal, Rama. Iya. Yeah. Karena wong demen mah bakal durung kelakonku timbule penasaran, Rama. Oh, pemasaran. Iya, hari bono deh, Ma. Iya, pemasaran. Yeah. Wong ayu. Pula, Rama. Siti si jeneng jalan ya kudu ditolong Ratu Binangun Mawi. Nah, iya bener kudu diciluk. Diculik. Dicolong, Rama. Sebab yang dilamar bol bakal diterima ya, karena wis dicaci maki kakang pangeran mas ya paman ya. Iya. Tapi Rama, iya. Lamun Murtisari kelawan kabeh paraki gedeng saking pegaden nyolong beban dani Ratu Winangun. Bener. Ri bakal bisa, Rama. Yeah, tanggung jawab aku iki ya. Tanggung jawab panjenengan. Aku kang beranak. Bijaksana panjenengan. Eling-eling duwe wong tuaku paman. Ber. Sun. Nangis mengkenden bayi. Priwen, Rama. Buka keper. Bukan balap petemu. Iya, awas hati-hati. Aku kang merana ya, Ber ya. Cobalah, Gusti. Mengko isun sing bakal membela, Gusti. Mengkodon ya. Iya. Ber, buka Murtisari. Tinggal kari. Sing hati-hati, Rama. Bakal boyong Ratu Winangun. Hati-hati, Rama. Ya, Ratu Winangun aja agen aku ini ya. Mangkat orang kono paman. Mangkat. Kudu bae Murtisari sing kudu bertindak. Ya Rabb sapa maning paman urut dewek Bliwani Binok. Barang priwen kini kakang pangeran mas kini panggonan kini paman. Priwen si. Delengane kung lamun bae paman. Tilikane ga tulung paman. Ayo. Bakal mengkonon paman beli bakal kesuwen. Ariano mengkenin paman. Priwen. Sampean balik dikit ning pegaden. Ah. Gawanan kakang pangeran mas. Engko Murtisari nonggoni ning jongor kali Cimanuk. Kaya konon. Iya. Iya iya. Bokat iya. Bae Rama balik maning gawa bebandane Ratu Winangun. Iya mengkonon paman beli bakal kesuwen. Ya. Bakal takkan ning pegaden. Nemoni pangeran mas dong ayo. Ayo. Mangga paman. Ayo ayo. Hati-hati sampean. Ayo balik balik. Balik balik, balik pegaden. Balik balik ayo. Ayo. Mana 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 pada balik. Ayo. Mana mana. Balik paman. Usenda. Sampeane? Ya usenda kita kan mumpung ana waktu wong loroan. Sampeane wong loroan? Iyalah. Karo Murtisari. Heeh. Jadi, wah, non. Apa sampean publik kelingan ta? Apa sih? Sabakin menurut Trisari. Murtisari. Ya Murtisari. Apane sampean? Ah, ya temenane kita. Alah. Kula ku diasuning sampean sing awit semene. Ya ndak ana entuk. Beli kelingan ta, wa? Ya ku niku nang kelingan lagi cilik. Angger bae sampean. Mana ka disusul jagian? Kita ning nyusul. Nyusul. Ya wis dadah mama. Aduh. Sulit banget. Setitik atine Murtisari rada lega karena bakale kakang pangeran mas kelakon kelawan Ratu Winangun ya, ngelepas pegel, ngelepas rasa lelah. Priwen bae nunggu engko setekane maning
Ki Ageng saking Pegaden bari ngormati panitia lanang panitia wadon unjung-unjungan Mbah Buyut Wang Saita. Ngormati maning kanggo mama kunci mimi kuncine, kanggo mama kuwu mimi kuwu seperangkat desane kabeh baik. Kanggo anak putune Mbah Buyut Wang Saitane kedhi. Kien saking Mama Haji Yakub, Mama Haji Yakub sing duwe CV paksi Nusantara. Matur nuwun Mama Haji Yakub, ora kelalen kanggo Ajo Sablon Channel sing lagi ngintip bareng sareng Dwi Warna. Sukses selalu kanggo Ajo Sablon Channel. Kanggo Kang Ajone kedik, ora kelalen kanggo Mama Piki sing duwe pujaan ati duduk Kang Ajo. Sampean mah sing duwe channel e maksude mah. Kanggo Mama Sita sing ana ning Sahajina, kanggo Ayai Andika Bunda Andika Wong Barat, Angdian sing ana ning Hong Kong, kanggo Bunda Lula Kedi. Ayo ang dihormati karo bibit roti bae kanggo masyarakat lo bener kabeh bae. Mama Haji Yakub sing duwe CV paksi Nusantara.
Atur nuhun. Alhamdulillah. Ya Allah, hari nonggo nining kene bayinya pegel dewekan. Ya, tak susuli bayi nake-nake mah. Paman, Murtisari, paman, ente nana paman. Suri dalam setapa demi tujuan tapi ora uruning dalam aja-aja kesengsara Mama Elis kabos proyek wong
padahal wis lawas lumakune ayo saripe ninggalaken panggonan dilalai lumaku mau ora nyampake wong ning tengah dalan jadi ora bisa kanggo pitakone ya Allah Gusti Kang Maha Welas kelawan asih Kanggo nok wawat tek dik nok wawat nok wiwin mimiku ini mamaku sutarmo sing ditembang sing disuwun keselamatan ya ning segala tujuan ayo sarita mudah-mudahan kelaksana aja ana halangan sing dipengeni ora nemu rintangan tuli dalan endi maning sing kudu diambaning ayo sarita kayane muter-muter bae ning tempat kia Kacung wepek, kacung aceng, no adek mimik sasranda semirang, mama Elis kaek di. Supaya bisa kunake metu sing alas iki, kosi kaya keseripet ning oyot mima. Sampai keder lumakune ayo sarita demi pengen dadi santri ning pondok pesantren kang ana ning Cirebon senajan ora weru ning dalan nanti dilawani kesasar Mama Kaji Yakub, Mama Kumafudin, Mama Lora Toto, Mama Bumi Ekdik, Mimik Kurunin Ekdik, Bapak Samar Jati Barang Ekdik, Bos Proyek Mama Iskanek, Kesubun Mani. Gusti Wisma dalane kosia nanjak ya temurung sampai pegel-pegel ya kayak bloli pegel cari dia mau pengen gak ketaka ning pondok pesantren Cirebon nah nok kuh kuy nok kuy bocah sahabat ku blegedak-blegedak pinggir wibitan ku anakannya sahabat toli yang layaban bebengi-bengi ku nun mang hei nun sendokku anakan uang ih ya uang gini mang duh aduh beti bayarang mak mang hei ini kendek nok ini ngendi ini ngarep ini ngarep iya ohohohohoi la ilaha illallah dempoknya mengiringan uangnya ini kendek ya uang suara kan singkene ya pantas nyong salonnya ni kono hai iya cahit jadi uangnya mani ngarep ngarep ya nok masya Allah mama iya untungan uang alhamdulillah priwe nok ketemu kita karo uang ki mamang nun kosi nyasar nyasar mamang senok ki mangalas-alas aduh tadi senok ke kesasar kaya nih mah kesasar aku ini harap mendi senok ke mene-mene ku. Harap mang Cirebon mama. Alam Cirebon masih aduh nok Cirebon ku. Masih aduh. Aduh nok. Iya ta mama. Iya nih kena nih tau lo bener gini nok. Gini? Iya. Ya kok si sikil wis melentung sejagung-jagung ya. Aduh senok wani antemen wau cewa adun. Dewek kan baikku. Kuniku mama jere dewek mah pengen nuntut ilmu. Oh senokeku. Iya pengen jadi santri. Bagus temen pikiran senok ya.
Iya mamang, dasare pengen duwe pengerti cari dewek mang. Iya. Ya lumayan ora mamang. Ya embu hari kongkon pinter mamang. Padu setitik be duwe pengerti konon ka mamang. Ya mung be maning-maning pak memiangan ku kudu karo wong tua no. Karo wong tua? Ya iya. Ya melas temen kone wong tuane mamang. Ay priwesi no. Ya melaku-melaku adora mamang. Oh iya no. Kok gang don liren dingin lah. Ya wis liren dikit nok daripada blenger pikiran. Ku niku muter-muter maning ning kene. Iya. Muter-muter maning ning kene. Kita muter-muter kayak obat ngamuk sampai bunder mama. Barang anu berbakalane wis entok ta masih. Timbel entok mama. Tu apa nek? Sangune. Oh, timbel. Iya. Ih. Melang seledot bae rang mah. Iya. Krungune apa? Wis entok ari sanguma. Marang mamang sangune entok maning. Ya. Oh. Ya bokat ana boleh turun ke mamang ari ning alas ning pekarangan mengkenen mah. Eh pating nok ana entotan bae pating jrentul kok. Ih, doyan mamang maning entotanku. Ya wis lah kah, nemu banyu bae gawis lumayan mamang. Iya. Ana banyu bae gak kanggo nginung ku. Nah, barang anu kan masih alami ora mamang. Ya iya masih kono. Ya iya. Andon lirene ya mamang ngaup dingin. Iya noh liren dikit liren. Ambil aja mblenger. Ambil aja keder mamang. Iya bener. Aduh, keder bagi kinti mamang. Kikine ki anak titipan mamang. Ya bruk didi beresi dingin. Diberesin dagak kone ku apa. Ya kalau diberesin mau wis ora. Ya beduruk. Kian kising nok samini ku nok samini sing duwe laut biru opat nok samini sing gembleng mayang salam kangene kanggo aa siapa nok aa bada kanggo aa bada kanggo mamai nanda sarang papai Rizky nyewun lagune wong ireng je mamang. Kian sing Bapak Haji Yakub sing duwe sipi paksi Nusantara. Bapak Haji Yakub sing duwe sipi paksi Nusantara. Matur tanaringkyu.